Jangkrik. Gak dosa, gak perkara. Wong obyak maling. Terus aku tahu maling hakmu ngono ya. Mesisan sureen dunya lebure papan cinore. Empyan kaya wong jolo. Kerubung kaya menjangan sing wis mati. Ndara mantri polisi Abimanyu saandane pisan. Nek nrimano cakelen klo sogol arek somor kemuli. Inggih, kok gak iso kecekel? Waduh, ngapunten, Ndara. Sogol niku lek pendekar sing peng-pengan. Sugih ngelmu pilih bobot, pilih tandhi. Kon kula uber, kon kula tututi. Lah, Sogol niki mlakune lak kaya jaran sih. Wer. Waduh, angel kon goblok. Ngapunten, Ndara. Iya, dalem. Ngapun? Ngomong. Jeh, Ndara. Sogol pun kula uber, Ndara. Sogol niku tiyang sakti. Melayune bus. Kula badhel ngiwa mbreset nengen, Ndara. Kula badhel nengen mbreset ngiwa. Tengah-tengah dodone kula badhel murup, Ndara. Berarti atos balunge sakti. Atos mekaten, Ndara. Wis aku gak ngerti jawane ya. Sing penting Sogol kudu cekel. Ayo, nggih, Ndara. Sampeyan ketemu mergo ono sing arep tak omongno. Dadi ket mau turut dalan nglamun iku ate ana sing diomongno karo aku. Ngomong apa? Awak dhewe urip suwe nang gone peguron. Mari ngono awak dhewe metu teko peguron. Terus terang aku duweni rasa tresno barek sampeyan. Wah lah kan. Bab perkara tresno. Bisa. Terus apa mbok kira aku ya gak duwe rasa karo sampean ta ya apa ngono? Awakmu yang duwe rasa tresno marang aku. Nyambung rasane dhewe iki. Tapi ngene lho Kang Hamsa ya. Lek umpama awak dhewe ngomongno tresno iku kok kaya isin aku. Isin sing ya apa, Dik? Bumi Gemuling iki lagi kesro. Dijajah karo Londo. Wong Jawa dadi kalah-kalahan. Lah lek awak dhewe ngomongno tresno kok sajake gak pantes ngono lho, Kang. Iya. Apa-apano ono sing luwih penting kene dhisikno kan ngono, Dik. Sumur Gemuling kudu merdeka baru ngomongno tresno. Ning apa maneh saiki? Sampeyan mosok ya gak krungu. Krungu kabar apa, Dik? Tingkah pola Kang Sogol ki malah gak karu-karuan. Tung kedul jane mateni wong. Ngetan ngopo ngomahe wong. Sing tak pikir, kok Kang Sogol saiki kok mulai duwe kelakuan kaya ngono iki bener apa gak? Aku dhewe ya krungu masalah iki. Ning aku gak percaya. Kang Sogol duweni tumindak sing kaya ngono, Dik. Ditakokno ae. Ngono ae ya. Lek ketemu Kang Sogol ayo ditakon, ayo digoleki bareng-bareng. Ayo, ayo. Mapan kebeneran kan. Kabarnya apa, Kang? Podo sehat kan? Api-api podo sehat. Amsa karo Tumbi. Ya, Kang. Ono tengah
dalan lapo. Ngene Kang. Aku krungu-krungu peno iki tung kidul mateni wong, tung lor ngobong omahe wong. Iku bener taga. Pancen bener. Ngono sih Kang. Iku tumindak Allah Kang. Sampeyan kok duweni tumindak sing kaya ngono Kang. Hamzah karo Tumpi rungokno. Anane Dung ngobong omahe wong. Iku wong Jawa sing nyambut gawe bebarengan barek londo. Aku gak nerimano. Kaping pisan, ping pindho. Saben warung tak jogel, tak jopok donyane. Gak kanggo panganku dhewe. Tak loro wong sing fakir miskin. Wong sing gak duwe. Ero sing duwe warung duwe toko. Iku ngantuk karo bangsa Walanda. Iku aku sing gak nerimano. Nek wis ero kedadean kaya ngene, terus karepmu lapo? Aku sepakat barek sampean. Aku ya sepakat karo sampean. Kapak-kapakno awak dhewe kudu mbasmi wong Londo ana ing tlatah Sumur Gemuling iki, Kang. Hamzah karo Tumpi. Iya Kang Sogol. Aja enak-enak surak girang gemuyu. Londo padha mledek aku. Dibroneng. Untung aku sok mlayu banter. Gak mlayu banter, wis temekane pati aku. Kurang ajar ya Londo malah. Nek ngono, aku ya sak glendu karo sak glugu karo sampean. Ya apa mbasmi centeng-centenge Londo iki, Kang? Kira-kira awakmu wani mbarek centeng Londo? Oh, tak entengno patiku, Kang. Hamzah karo Tumpi. Awakmu saumpama temekaning pati. Apa gak rumasa getun mbelanmu Kang Sogol ya dulur tuwa. Aku gak duwe rasa getun, Kang, demi bumi Jawa, Kang. Masih aku ya Kang arep betul. Loh, Oh, Kang. kemberuduk. Ini, Kang. Kok wani-wani sapu jajar mbalik centenge Londo. Jenengmu sapa? Aku Hamzah. Pari gawe apa awakmu? Golek Kang Sogol. Warep tak cekel. Tak seret ning kemantren. Isok nyeret Kang Sogol lek nyempalno bau. Wah iki. Sampeyan gak apa-apa Kang Hamzah? Hamzah karo Tumpi. Iya Kang. Ero dhewe kedadan sing kaya ngene. Sing tak jaluk, sing ati-ati. Aja sampe kecekel karo mantri polisi Abimanyu. Peno ya sing hati-hati, Kang. Andung slamet. Andum slamet. Kang yo Kang. Kang Hamzah, Ya apa, Dik? Londo saya suwi saya gak kurang ajar kaya ngene. Bener. Ngomong tresno dhewe teng mburi Kang. Iya. Sing penting saiki ayo nggula wong diri pribadine masing-masing. Cek siap mengko lek ana Londo sing jajar aja mlebu ning toko Sumur Gemuling kene. Bener, Dik. Andung slamet Kang, aku tak bali nang omahku. Iya. Apa temen perjuangane Kang Sogol? Ning dulurmu tunggal peguron, Hamzah kelawan Tumpi. Ora bakal meneng nek bumi Sumur Gemuring kurung merdeka.
Bayan Sarmidin. Nek ana wong grumbul-grumbul arek nom-noman, wong tuwek arek cilik-cilik. Nek Sarmidin liwat, mlayu dhewe-dhewe. Nek omongane Sarmidin gak dipercaya barek penduduk, oh kepingin roh wonge. Tapi ono sing tak kali, ono sing tak pikir. Aduh tak batok, jo cematem. Arek Karang Taruna kabeh. Sarmidin liwat padha nglumpuk. Gus Bayan Sarmidin ndika niku dados bayane pun boten blenger. Niki pompong lare-lare nom-noman padha nglumpuk. Niki taun ngajeng niki yen magang lurah. Pilihan lurah ndika mawon, Gus. Nek ngono aku percaya arek-arek nom-noman. Arek Karang Taruna kabeh ndukung Bayan Sarmidin, tapi ono sing alang-alangi. Nek arek sito iki jek urip, aduh, Sarmidin gak iso dadi lurah. Kano loro telu arek nono sing jenenge Sogol arek Sumur Gemuling. Tapi kanggone Bayan Sarmidin gak gigrik ulu cumbune. Yen aku dadi bayan, Yi Mukti sing dadekno. Ki aku njaluk tulung Yi Mukti. Iso gak iso aku kepengin dadi. Yi kula sing dugi. Cocok apa sing didhawuhna karo Bapak Guru. Nalikaning aku switana ing ngarsaning Bapak Guru, diwenehi sekabeh ilmu japa mantra, diwenehi pesen sok besok yen wis bali ana ing tanah ngare. Aku kudu iso paweh pitulungan marang sapadha padaku. Bebasan
Ana ing jerone kampung ana tangga teparo gegeran. Salah sijining sirik ing jroning ati kepingin gawe patine tanggane. Kana liya sing dijauhi tulung mung Nyai Mukti wong kaya aku. Pancen aku wis kondhang kesuwur lek dukun santet tenung lan paribasane. Umpama ana wong dagangan ning jero pasar, dagangane gak payu rumangsa digawe tanggane. Kanggo nyumpet dagangane tanggane. Teko nang omahku njaluk tolong karo aku. Sekirane tanggane iso dagangane gak payu. Gak cukup ning kono. Sekabeh wong sing duweni sirik ati marang liyane. Gana liya sing dijak tulung wong kaya aku. Ning dina iki mang isuk sampak sore durung ana wong teka nang papan panggonanku. Nanging lek ndelok gantere suarane manuk prenjak nang wit klapa. Iku tandha-tandhane ora suwe bakal ana wong teka nang omahku njaluk tulung. Lho, awakmu Den. Le, aja kurang ajar kon. Katene balik. Ngawur kon. Kowe kenapa iki? Kok iso enten apa lah sing kate mbok liwat iku nggone pen-penan santetku blok. Nisore niku nggih. Ya iku kate mbok liwat iku. Niki santet kabeh niki. Santet kabeh iku. Aduh, kula mboten semerap kula sepurane iki. Lho gak dadi apa? Kon ngerti santet iki ana sing sik teles, setengah garing iki sing wis garing. Niki regane dhewe-dhewe. Lho regane dhewe-dhewe Den. Sing teles niki pinten iki? Lek sing teles iku 2 juta Den. Sing niki mamel niki. Sing mamel iki 4 juta. Sing garing nika iki. Sing garing 7 juta setengah. Lho regane dhewe-dhewe. Lho iki. dhewe-dhewe. Yen nuwun sewu iki. Apa Den? Kula mlebet ngene latar. Bu ngarepe omah. Niku enten slender kali iki. Iya. Ajenge mbangun embong iki. Bangun embong kakekmu kono. Lah napa? Slender iku ya jagane nyantet Den. Lho slender kali niku Iya. jagane nyantet. Umpama ana wong sing kedhot ilmune disantet gak tedas, kirim slender nang waduke niku. Niku mboten usah dikirim iki. Lah terus Melaku mengkurep teng lisore pun gepeng iki. wis ngawur kon. Lho kok Den? Nggih. Nggih sepurane iki kula dangu, kula suwe mboten mriki. Kok pinter kon Niki len dolen kula. Hah? Lapo? Len dolen. Oh, mek trimo dolen. Nggih sambang mawon. Ya wis Nggih. nek kon geling ambek aku ya aku matur suwun Den ambek awakmu. Nek kula niki eling mawon iki. Suwe Den awakmu gak dolen rene. Nggih, kula niki repot tengene kampung enten kegiatan iki. Aku iki paham karaktermu. Nggih, Den, kon kondo lek rene iki mek trimo dolen lan sambang. Ning aku tetep gak percaya ambek awakmu. Jelas kon teko rene iki ana sing mbok karepno. Duh, nika niki ngerti mawon. Nek enten karepe. Kon sapa kene gak gak setahun 2 tahun. Lho, Den. nggih, suwe. Wis suwe. Nggih, Lah ya ngono. nggih. Kula kalian nika niki kados keluarga. Ya wis tak anggap kaya anakku dhewe Den. Lah, Iya. nggih nuwun sewu iki. Apa, Kula Den? mriki pisan kula kepengin semerep kali sampean. Iya. Seger kuwarasane ping pindho kula gadahi perlu. Ana gawene. Lah nggih, Gawene lapo, Den? iki ngeten iki. Kula kepengin dadi lurah iki. Awakmu kate nyalukno lurah. Nggih, Jaluk tolong nang aku. nggih sinten malih iki.
Den, ilingo. Jamane rikala semono awakmu kate ngadeg dadi bayan. Nggih. Awakmu njaluk tolong rene. Nggih. Kon kondong kenji lek dadi ngene nyatane kon dadi. Gula setengah on ae gak mbok teri. Niki wancine kula jajal iki. Kok iso mbok Nika jajal? niki muring-muring napa mboten? Kon niku njajal tancene kon niku wong metel, wong medhit. Hah? Nggih mboten medal iki. Anjene kula niate ngoten. Niki ngeten iki. Terus karepmu ya apa? Umpami niki nek kula dadi lurah niki. Heeh. Waduh, pun nendi napa mawon kula sukani. Gak mlenjani janji awak. Mboten iki. Iya, kon kek apa aku, Den? Kula nek dados lurah. Niki teng kene mburi kan enen kadang gedhe niku. Kandang kok mburi Kaya nomamu. mubeng niku. Iya. Patokan iki. Patokan pundi sing dikopele? Patokan tak jebol tak gawe ngeyepuk gegermu ngono ta, Den. Waduh, nika niki boten semrep karepan kula. Lah aku mbok kon jebol pat pele patokan iki rumangsamu. Patokane kuwi enten sapine iki. Putih abang ireng kan enten. Dikopele sing pundi lak Oh, ngoten. dadi patokan iku wis sak sapine. Nggih. Lah kon gak kondo, Den. Lajaran sadokare ndika beto. Tak gawa. Nggih. Lamun awakmu keturutan dadi lurah. Nah, enten sing alang-alangi. Awakmu nyalokno lurah iki ana sing ngalang-alangi. Nek lare niku tasih urip, kula mboten Gak saged bakal dados. dadi lurah. Nggih. Lah terus karepmu, Den? Lare niku paten ana iki. Arek ndi, Den? Sumur gembuling jenenge Arek Sokol. sumur gemuling jenenge Sokol. Nggih. Nggih niku iki. Awakmu rene butuhe ngongkon aku mateni pawongan sing jenenge Sokol. Lah nggih. Den, Nggih. senajan to kaya apa kon tau mblenjani janji. Ning aku ora bakal selak lek Nek awakmu niki jatuh. mboten iki. Iya, Den. Niki saestu niki. Niki temenan niki. Wis talah, Den. Nggih. Kaya ya apa lek awakmu sing njaluk tolong. Aku gak iso gak nuruti. Lah Den. nggih. Badhe awakmu njaluk tolong gawe patine Sogol, Nggih, Den. nggih. Den, Nggih. lek kon kepingin ro buktine aja kesuwen. Ayo dibuktine saiki, Den. Ngoten iki. Iya. Nggih, kula tinggalane ndugi kadohan iki. Assalamualaikum salam. Nyai Danyang kaki danyang kebuyutan sing mbau reksa desa muteran. Sira teko sira kabul napa sing dadi penjalukanku. Aku duwe gawe patine pawongan sing jenenge Sogol. Ora liwat sekabeng jin priprayangan ilu-ilu banaspati gendruwo tetean sing manjing ana ing saidenge Nuswantara Pulo Jawa. Sira gage teko sira wujud ing papan kene aku njaluk gawemu. Para demit jin priprayangan gendruwo lulu banaspati. Sira sakloron wis teko ing papan kene. Mula aku njaluk gawemu. Budhal nang tratah sing jenenge Sumur Gemuling. Golek ana pawongan sing jenenge Sogol. Gawen pati dina iki. Ayen mengkono ayo gage. Nggih, Mukti. Ya, Den. Waduh, niku
Ya iku mangko wujudane demit sing ana ing Pulo Jawa tak tekakno gawe nuruti kekarepanmu, Tin. Ngoten ae. Tekone gak siji ning loro, Tin. Gawe nambe anteping atimu patine Sogol mesti kelasanan. Sogol mati. Jelas mati. Tin, Nggih. awakmu aja enanan ning kene. Kiti ngelak pelayune santet. Kula sawange Jukito Anyi. Iya, Kula nyuwun pamit. Den Sarmitin. Ya tale senajan to kaya ngapa sekabeh kekarepan bakal tak sengkoyong, Tin. Pancen bener, Mbok. Tung kulon Sogol mateni wong. Tung etan Sogol ngopong. Iku bener, Mbok. Aku mentolo sing kaya ngono iku, Mbok. Delok wong sumur gemuling. Sing nyambut gawe bebarengan mbek wong londo. Nindes wong sumur gemuling, Mbok. Jangan turu. Ngono, Mbok. Iya, apa sing dadi omong Rika bakal tak rungokno, tak lakoni, Mbok.
Omonge mbok. Iki malam jemua legi. Ojo sampai sogol turu wayah sore. Ya. Tapi awak iki rasen pegel kabeh. Melayu duber karo mantri polisi Abimanyu. Tak klesetan. Kok pikire sogol gak enak iki? Kulo cumbune sogol mengkiri. Manuk dares padha kliwer-kliwer. Gak enak pikire sogol. Kok tutuno klesetan. Sik sore kirim jengges. Kate mlebu ade sogol. Nek kene tak elingno. Ayo, bali yo. Balik. Kirim balik tak. Bener tibae perasaan sogol. Sik sore kirim santet, kirim jengges. Sangkono arep iki sore bae sogol. Wes tak tukno klesetan. Jangkrik. Sik mengkorek maneh kudu cumbune sogol. Paling perasaan sogol tok ae. Gak ngurus. Ancurit. Yamene mlebu romke sogol. Nek tak elingno. Bali yo. Bali yo. Bener omongin mbok. Hol, ojo sampai turu sore-sore. Tibaru jengges ono sandet mlebu nang rompok sogol. Nek tak wasno santet utawa jengges iki. Melayu ning ngidul parane. Iki nek gak salah. Ngutran Pasirian. Gak ono liya. Oh, jelas Mukti. Mukti merokol waktu.
Sapa ae pawongan sing urusan karo Yai Mukti. Lewis nganti dikirim santet keh bongkone timbang uripe. Ning iki dina sawise aku kirim santet nang waduke pawongan sing jenenge Sogol. Para dedemit sing tak wujudna dadi santet kok durung ngekeki kabar. Hei, para demit, para setan kabeh wis padha bali. Aku ya matur suwun dene kon gelem nindakno apa sing dadi perintahku. Iki prasasat wis mari gawemu. Mula sira sakloron gage manjing ana ing jroning pusakaku ya Yai Setan Kober. Santet sing tak kirim wis padha bali ngewenehi kabar. Ning surasane kaya-kaya iki ora nggawa pertanda kematian. Biasane sakwise aku kirim santet balik gondo mambu arus mambu getih. Ning iki ora mambu. Kira-kira iki Sogol iki mati tah urip iki. Mati. Ning aku gurung lega. Sogol iki mati tah urip. Mati. Jangkrik sapa kon? Soge kendel mlebu nang omahe Mukti tanpa permisi. Sapa? Mukti. Jangkrik kon ambek wong gerang jambal ti Mukti. Iki ngono Yai Mukti goblok. Kate lapo kon mlebu nang omahku? Ontas sae nyantet arek nom-noman sing jenenge Sogol. Ora selak apa sing dadi omonganmu. Aku tas ngirim santet nang waduke pawongan sing jenenge Sogol. Kon ero Garuh. rupane Sogol. Garuh. Lho Sogol. Dadi awakmu Sogol. Sogol. Kudune awakmu wis bongko ngletak tanpa nyawa kok dadak awakmu kelutusan. Iku arek wingi sore. Lah terus karepmu Nek kenek tak elno ti. mbok elingno sing kaya apa? Kon iku wis tuwek. Wis mambu lemah. Cidhek matine timbang uripe. Pinter awakmu timbang aku kon kok tutur-tutur ning ngarepku, Nek kenek tak elno, lereno, tobato. Gol. Lek pancen kon pawongan sing jenenge Sogol. Umpama aku ngadeg dadi dukun santet iku duduk karepmu. Ana umpama ana pitungan dosa lan neraka duduk urusanmu, ning urusaku. Aja atik melok-melok awak. Dadi kon gak gelem gak kenek dielingno ti. Sakarepmu, Gol. Bangsat. Sogol jelas pun mati. Ji, dikomendel mawon, Ji. Kowe kok
Anjene panjae budi jan tanggap. Kaya rone wayahe dang duduk. Kon iki patrol ndoprok iki. Kelentet mari mangan warwek. Warwek. Wong anjene kon kebacut yo mangan sego, mangan mie. Iku mang balungan. Balungan kate balungane omah. Aja guyu ae gak untune gak ana sing arep guyu ket makem iki sore. Aku iku heran. Yamene patrol bangsa. Sing dhisik nggo kene iki lucu to. Patrole Yohan. Gurung patrol. Durung patrol. Dagelan gawe jarak kepang sing dadi nggo kono. Yo nang kene iki. Ya nang kene melayu teko omah. Mandek nggo kene ditutur teko kono melayu rene dadi. Anjene bangsa wetan iku penuh dengan kenangan. Bangsa wetan, bangsa kulon termasuk pengalangan kelurahan. Iki kurang seteng nek gak Budi Wijaya. Gak gelem. Mergo apa? Apa? Pimpinane Pak Didi iku ambek Bos Yono. Oh. Bos Pak Wongso. ambek Pak Wongso iki kaya anak. Duh temenan. Mangane Budi Wijaya nggo kono-kono iku gate ngenyang. Gatik. Dulur kene iki nek katik ngomong Budi Wijaya larang gak ono. Gak ono ya. Nggo kono-kono ya gak ono. Gak ono. Ya wis seru dhewe kaya bayar aku. Aku ijen lho ya Ya. iki gak pamer. Aku ya wis 800. 800 Gurung awakmu. Gorong aku. Lah kaya kentut taji inget. Lah. Dagelane iki gak ono sicili Wis bayarane. piro? Arek sing ngene tok 250. Ngene tok iku. Iya. Kaya sugeng iku. Lek kakekmu. Bojomu ngene tok Sugeng mak ngene tok metu gendruwo mule. Alhamdulillah jeragane budal ngulon ya perlu disyukuri didongakno. Dadi ya kaji-kaji sing mabrur. Amin. Panjenengan dongaaken nggih. Dulur-dulur supados Bapak Didik Purwanto kali Ibu Menik sing disebut Menok sakmangke sampun umroh Nggih. ping kali niki. Nggih. Alhamdulillah nderek jenengan nggih nderek-nderek ndongaaken titikake ya kaya niku kene barang. Anane mriko niku bentuk rasa syukure abadi dia ambek Bu Menik mergo teropi rame. Ya nggih biyen masih terop rame gak rame mergo sing disantuni ku anak yatim. Setiap tahun niku nyantuni anak yatim sak kata-katae. Nggih termasuk anggotane barang. Anggota iku yatim, Mas. Anggota iku yatim. Anggotane iku melok nyantuni anak yatim. Oh, iya. Duit tabungan. Setiap tahun. Setiap tahun. Ojo pamer ngono atet. Loh, nyatane Budi Wijaya terope ya penuh. Alhamdulillah. Lah, lo druk liyane gak ngelokno lho ya. Iya. Nyatane ya ngono-ngono ae mergo apa gak gelem nyantuni anak yatim. Disyukuri mergo ya wong-wonge kabeh anggota iku ikhlas. Ikhlas. Sing gak ikhlas ya siji loro. Ya aja katik ngomong ikhlas antarane gawe. Sing penting awak dhewe nyambut gawe temen, aja sampe plan-plin. Kaya Mail ngono gak ikhlas. Nah lha apa? Teko nggon turu mangan turu. Jaremu wayang A. Iku wayang ah. Apa iku? Andalan. Nek nang jero kerobongan gak andalan. Kaya rokok. An. Toh, Wis. iki awak dhewe tugase jaga sing pojok kono tak bukae. Oh, kukan rek wayahe kukan. Iya. Yutas, tangi Yutas. Iki bayahe nang pasar, Yutas, tangi. Pojok kono. Pojok kono tak wayaku Iya. buka. Lah iko sudar liwat iko kata nyusul. Yusek. Lho, Bangun. kok Yusek itu? Lah awakmu Yutas. Lah terus kan? Aku Yusek. Dadine. Tas kresek. Kok niku saiki wis mulai tegis to. Aku ta. Wis pinter. Nek gak pinter-pinter mau bisui terus. Lho ajane ya kudu ngono. Wong nek kepengin nang duwe jeneng, kudu gelem sara kret ati. Jenengku lho kecilik wis ana, Det. Ono ta? Ana kecilik. Sapa asline? Weh. Jenengku sapa kok takok sapa asline? Patung wis ono. Wis ana ket bayi. Oh, ngono ta. Cuma wong-wong gurung roh. Gurung ro ah. Ya, Biyen wanto sego goreng. Saiki- Saiki wanto ludruk. tapi disebut wanto dagelan. Enggak, lho, Alhamdulillah awakmu saiki wis duwe jeneng, Alhamdulillah. kono-kono wis dikenal, termasuk awakmu wong viral. Kaya virale kompo-kompo iku. Wis viral.
Wah, Lah kopo gawe ngelep. modelmu nek waktune jek dawa lak ono ae. Ya kene iki mbangsa iku aja didoli larang. Iya, omahe dhewe. Omahe dhewe. Omahe dhewe. Langganan. Langganan. Yujem. Nah, iki. Yujem. Nah, Ayo Yujem, jam 3 wayahe nang pasar tangi. yumbut. Lho, Bangun. lha apa? Kok yumbut ya? Awakmu yujem. Lah kon, Aku yumbut. dadine Yujem. toh Gak ilo. eh Yu jembaran. Sut. gak ngono jembar. Masya Allah. Alhamdulillah toh senajan awake iki nyambut gawene patrol, nyatane nggo kampung kene kabeh percaya. Percaya mbak awak dhewe. Saumpama awak dhewe gak nyambut gawe patrol, Lah, sapa sing jaga kampung? gak ono maneh gak awak dhewe ya. Wong sugih-sugih saiki mau jaga kampung, Mo. ditemahnu kok neraka. Lah, Ngono. wong sugih rotong kaya dhuwit, tunggun golek sing instan. Ya wong kere-kere ngene iki sambagan jaga. Sapa maneh? Makane dadi wong sugih aja mlete. Nek gak ono wong kere gak iso. Urip enak. Lah, Turu angel. Lah, saling membutuhkan. Ya apa? Endi sing kurang ya ayo diseni. Sing Diseni. luwih ayo ditambahi maneh. Ya, betul banget dari itu. Toh, Apa? aku bengi iki kaya ya apa ngono. Adem ben aku nak. Gak suasanane kok sintru ngono lho. Meriang kok yo. Oh, Wongkep ya. ana apa? Pak Sogol. Wah, jare sapa? Agak kuwi rokokan aku. Sogol. Engko nang ana lane. Tadine sogolan. Kaya cerakan tebu ae. Ya apa iki? Apa? Lah iya. Oh, iya. Apa? Lah iku mang sing tak pikir. Ana apa bengi iki kok sepi? Gak ngono, Lek. Lek Biasa ae. Ojo pringisan lho kon. Iso Ambek aku mengkis. Oh, menggos. mengkis mergo mengi. Menggos. Melayu banter. Oh, Obat paling. Obak-obak. Jangan soto sambel klothok asem-asem bandeng cek akeh. Lapo gopong wasok rono iku lho. Aku wis gak arep mangan. karep mangan to. Wis tuwa. Aku iki rada nglakoni. Oh. Sampeyan sakniki niku nglakoni. Nglakoni apa to? Nglakoni apa? Nglakoni gendeng. Pak bacok ta digawe kon. Lah nglakoni apa maneh nek gak gendeng? Iki ono. Assalamualaikum. Sampai kaget. Lah iki kok sak minggu lakon ngene jantung lemah to. Apa menang? Jogomu Nggih. patronmu. Yes. Winginane awakmu, Nggih. saiki awakmu. Nggih. Kon tembas. Ngeten lho, Pak Bayan. Kula ngapunten nggih saderenge. Nek kula niki mbon jaga kaliwanto. Terus bojo kula kali anak kula nedha napa? Betul. Tuh sepelan ta yo. Lho, nggih wong dagelan ludruk. Yo guyon. Mboten. Yo macem-macem. Mboten. Kiring-muring aku. Lho. Tuh pegel awe aku. Wis semiden dari Madura. So kapan? Yo ngocak ta yo. Ngocak terus. Ngerti ta kon ngocak iku? Ngocak terus yo. Njok. Nggih. Ndak ngerti ngocak ta yo. Njok. Aduh aku dhewe yo karo. Lah cecet. Wae sampeyan ngopelak ngocak Madura. Apa iku? Iso ngomong Madura. Ngopelak ngocak Madura iso ta? Terus ta yo. Oh ndak ero. Oh, anjene Bayan Sarmi. Apa kon? Sarmitin goblok. Deh, gini.
Aku penting ambek awake. Nggih. Iki bengi iki mang jogomu ya. Nggih, kula kaliwanto. Iki aku meling karo kon. Nggih. Nang Napa? ana wong liwat kene. Mboten enten belas ke sore. Sawepi. Mboten enten. Sepi. Ki jo mau ngomong. Nggih. Jo do kondo. Oh, lho. Oh, jo ngomong-ngomong jo kondo-kondo. Nek ana wong liwat kene takon Sarmidin mang liwat kene. Ojo mbok tutui. Oh, nggih. Nek sampe kon mau ngomong mbok tutui. Burung jatuh ta. Cek adoh. Sia-sia. Ya iki ngene. Mas berkat brol bejat. Potene ngene. Temen ya. Nggih. Jo mau ngomong ya. Mboten nggih. Nek aku mari liwat kene. Nggih, apayan. Sampai ngomong Nggih. itu Kayak bandulane jam. gandul. Jam gandul. Duh, aku jadi baca awakmu gak mentol. Mboten mentol apa iki nggih. Ngiling awakmu yo tanggep dulur. Nggih ana apa? Tanggep dulur. Ambek pecajak ambek mbeken. Mbek niku kakekmu. Mbek niku diantem iku. Iya mangane lunas. Ilmu ya. Nggih. Jok mau ngomong. Mboten. Apa sing liwat kene? Ojo kok tutu. Oh, mboten. nggih. Ruwato. Hati-hati. Nggih. Nggih. Tak tinggal. Nggih. Ojo nek mau ngomong. Mboten. Ade omong-omong to. Ah! Ora bare kok atok ae kok. Nggih. Le. Yo jek ketok dalane. Krungu dhewe. Nek ana wong liwat kene takok, awaran gak ono sapa? Nek aku to, nuwun sewu. Aku iki terkunci cangkemku iso. Nek kono iku nemen. Aku yo kisoken. Alah, lah wong awakmu biasa sapa jurang kuping ngono. Wah, cocok. Nggo wuyu man. Otas iki nggo jurang kuping awakmu entek 10 liter iku. Iya. Wong telu. Iku bakule abane nggo wuyu iku, Mang. Lah kanjeng. Bakule iku. Toh. Wah, aku dibandari kok. Ana dhuwit 70 toh. 70 ah. Nang bakule celuk gon rene. Yuh, ayo kene yuh, wayahe muter. Aku wis mendem kene. Toh. Aku senawa men iki dadi. Lah nek awake iki dipikir ngene terus, mangkane mbok menawa. Oh, Ana sapa ae takon Bayan Sarmidin waran gak liwat. warga gak liwat ya. Adem-adem to. Adem-adem terus kate lapo. Mosok nyelengkrek landong ngono. Nyelik korek. Heh, Nyelik korek. korek. Nek korek ngono aku yo duwe. Tapi gak ono rokoke lho aku. Aku duwe. Aku ndek rokok. Iya. Ini nak sumetno kene. Walah, sing duwe aku lho. Aku nyelik. Engko tak koreki. Lho lah yo, tak sumetno rokokmu lak padha ae lho. Gak iso wong aku sing duwe iku lho opo arek iki karepe iku. Wong aku sing duwe korek, nek gak gelem enten ana bledek. Tak sumetno kene lho. Bisa to? Oleh tagak. Ya gak oleh. Lah gak oleh ya wis tak lebokne korekanku, gak rokokan ya bak. Gak oleh temen ah. Oleh. Karuan bareng-bareng kecut. Gak rokokan ya bak. Aku iki apa? Kon gak krungu ah. Lah apa? Wah, sing ngontren-ngontren sumur gemuling. Apa? Wah, sapa iku jenenge? Sogol. Sogol. Apa? Alah. Lunas. Lho, lunas kaya bayar sepeda. Mati. Diajar Yai Mukti. Aduh. Lha iki ya apa Kok nek dicerita? ngomong aja cemplang-cemplung to. Sumpah yo, aku rono depan mataku sendiri. Sogol iku jek urip to. Lah arek iki gak percaya dikandhani wong gerang. Iki saumpama lho to ya. Hmm. Nuwun sewu. Mung ana sogol ya apa kon. Lah, aja kok sogol situk. Jejer ana 10. Lah gak wedi. Aduh. Gak wedi, wong atasane wis mati ya kok. Brus. Wis mati atasane. Wadahe berkat brus. Lah yo tak berus. Sapa sogol wis mati, jejer 10 iku mek bayangan tok. Loh, kon nek meneh nek foto aku. Kon jenengmu sogol. Aku adepono Wanto. Wong wani. Wani dong. Iso baris. Lut, tak ngene petuk aku Wanto. Delek tak uklek cekelek. Ndase sogol. Cekelek ndase sogol. Sogol menangan. Brus.
kon mah gak gelem ngomong. Ah, wong aku ngene-ngene kok jek terus ae. Kon gak Terus. Gal. Ah, sogol rek suwe gak pedhek. Aku mang iku ngomong ambek kundet sogol saiki nggo wanteng. Nguasai. Ya. Kandhane yo. Oga. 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 Kok beranggo sumber. Aku kok dipareni sogol. Toh, Ya gal. Sogol e. kon tak rasani jare sogol matek. Oga. Iku mang lho, sogol sing dodol tahu tek. Lho, aku mang ngomong sogol tahu tek prapatan iku lho mati. Sogol tau tek ta sogol iki. Sogol iki ya. Oga, Sogol tahu tek apa sogol aku? sogol tahu tek. Sogol tahu tek apa saku? Sogol tahu. Hak. Sogol menangan. Sogol tahu tek sumpah yo gol. Gak toh, aku guyon. Aku ambek Tet. awakmu yo. Wayamu jaga maneng. Iya, sapa maneh gol apa mbek Wanto. Kok bolak-balik awakmu ae Tet, mek Wanto. Ngene lho, aku tak cerita. Heeh. Nggo kampung kene iki jaga iku macam loro. Siji jaga angguran, ping pindho jagane wong gogol. Maksude jagane wong gogol wong sing sugih duwe sawah. Iku jagane wong gogol. Lah aku ambek Wanto wong angguran gak duwe iki jagaku dhewe. Lah engko 3 dina jagane wong gogol. Ngono lho. Lah nek jaga terus aku mbok ya dijak jaga apa rek? Gol, bayarane wong jaga nang pira kon ro anakku 3. Anake Wanto 2. Apa maneh mari ngono iki jange rabi. Iki ya celengi ngono lho. Iki mang awakmu wis keliling. Ya wis terus pegel mandengku kene. Wong jaga iku hawane adem lho ya. Ya mesti ae. Nek hawane adem, ngombene biasa apa? Kopi. Ngombe arak ya kena. Ngombene kopi. Kopi. Lah nek mari ngombe kopi, Rokokan. Cocok. Enak, Gon. Iya, Gon. rungokno. Kopi rokokan. Warung pojok kono mang. Iya. Aku iki mang mari ngopi, mari ngombe kopi. Hmm. Tapi aku takok rokoke gak ono. Ngarepe bose ana kuno, Mang? Gak ono. Gak ono. Rokok sitok gak ono. Kuno lho toko Madura ono. Ono ah. Tuh 24 jam. Tapi aku mang liwat kono tutup. Awake gak enak. Awake greges gak enak. Bener ngeluk mrene ngeluk ludruk iku mang. Oh iya paling. Iya. Toh, Apa? tanpa wecut rek. Kecut. Rokoke kok situ. Lah, aku ket sore mah gak rokokan, Gol. Rokokan yo gak mek ngombe kopi tok sak seruput. Titik tok. Tet, apa sih kok? Kon gak dirokok ah? Aku lho kate kato takon. Menurut dhewe aku lek gak iso nek ono langsung tak tawani. Oh iya iya. Lah, aku yo ngono wong aku ngenteni kaya arek-arek. Rek jero rokok rek. Toh, Kan duwe aku sumpah kan duwe rokok, Gol. Sumpah lho kan duwe, Gol. duwe tak gak? Aku gak duwe, Gol. Ah. Iku lho, Gol. Tet, Apa? Ah. aku ngomong jawaban sing jujur. Iya. Awakmu ya kenal aku wis suwe. Ya iya kancaku. Njaluk rokok situ. Gak nyekel rokok blas. Oh, nek njaluk gak oleh aku utang ae, nek duwe tak sauri. Kate utang sih kaya karo kuntet ae sih. Oleh tak gak? Gak duwe. Duwe tak gak? Gak duwe. Duwe tak gak? Iya. Mamu lho aja medhit-medhit. Jangkrik. Atasane rokok aja di situ, Gol ya. Le. Arek-arek aja ngekeki ya. Toh. Toh. Nyata tak kandhani. Aku ndelok. Iki rokok Marlboro. Pepet. Apa iku? Ora kapi. Gajah baru. Hus, Gajah baru kakekmu ah. gajah munting. Gajah motif padane gajah ngapot sih ae. Wah, yo. Gak duwe. Ngomong ya ngomong rek. Gak duwe. Aku iki rokok mek situk ndil gak duwe korek. Ate kok rek. Gak. Duwe tak gak? Gak duwe temen. Duwe tak Ya, gak? temen gak duwe kok. Korek gak oleh medhit. Kok disili. Toh, Gol ya. mundet gak duwe korek toh. Musuh kate korek. Gak duwe. Oh, alah nang wong mentetet.
Aku yo melegi. meleki ku medit pelit. Gak kaya wanto. Yo. Nyele. Apa iki? Njaluk genine. Lah, wong aku iki rokokan negak awakmu njaluk geni ku lho. Ana kompor mburi kono. Toh, ora tagak. Ya Allah, Gol, nek aku duwe tak kei. Aku mah dikei arek-arek rokok tok sitok wisan karo tunggale. Ora tagak. Gak eno, Gol. Ora tagak. Iya. Halah, Gol, iku lho. Syukur. Aja ngentekno, Gol. Wong yo bobotane korek. Lah iya patokan korek. Yo menungso iku rokok dikekno. menungso gawe cethek geni lho, Gol. Wong iki lho gak kaya kuntet. Lah iya. Jawa mbare aku gak kaya kon. Ya iya kanca. Yo gak ngono. Anjene gak ono iku piye? Kak, nek kon pawan medhit. Mendit. Gak medhit ngono, Rek. Anjene kok niku kok bacut to. Wah, iya. Wong korekan ae lho. Wong sogel ki nek duwe Alah, mantek. Iso nyumut tagak rek sokol rek. Aku tek ngomong ah. Kono aja ngomong ae, Tet. kon kebacut. Koreanku mek iku tok, gak iso cethek geni kok. Masalah rek. Lho, wong iku nek rukun. Enak. Ya, bener. Aku rokok wis tak keno awakmu koreki. Ah, Iki awakku- diarani kanca setia. Lah bener kuntet. Lah. Wah. Ngomong ae. Galak-galak temen iki. Cemurung-murung tak to. Aku gak muring-muring. Kon korekan ya. Oh, gak, Gol. Aku ambek awakmu ku ya apa sih, Gol? Nah, kurang ngono lho. Lu korean 10 lho, Rek. Lah iya. Kok kaya kuntet. Nah, Lah, halah. Kasih corokokan. kok niku kebacut to. Kon kasih rokokan. Si ono akorane. Masalah tak sumet to, Gol. Oh, sik karo situ. Ngono lho. Oh, tak sumet dhewe. Tak sumet to. Numet ngene kok gak iso sih, Gol. Sik ta lah. Oh, sirungmu iki lho. Nah, ngene sih, Gol. Nemu pinter. Menisan cocotku benyok ya wis. Saweger deh. Ya iya. Mari ngopi, rokokan cocok karo batin. Lah ya iya. Jare, aku pengen mari ngopi gak rokokan blas, Gol. Mosok. Karokokan. Gak. Kebacut. Lah ya jangkrik. Rokok sitok emang kate joinan mbek kuntet ora sido. Saweger. Anjene. Adem-adem rokokan mauan. Mau wancep. Mosok dat. Iya. Adani. Wong ku nek rukun, Gol. Sembarang ku gak kangelan. Iya. Gak kaya wanto. Iya. Alah. Wanto lak gak. Awakmu medhi to. Heeh. Wong korekan nyele genine mari tak balekno nggon makan pangan. Oh. Lah ya senajan sak seruput iku ya gak apa-apa. Lah, Senajan titik ya ora apa-apa. Gak kaya kuntet. Iya. Jangkrik Mas Yuno aja diwalek ngene rek. Lah apa? Mang enak kenyang gabus ibu aku mowo. Tak pasangi, Det. Yo. Tak pasangi. Kok niku kebacut. Nyonyo iki. Njaluk. Njaluk Dikei. Nah, wong karo kan wis. Ngene iki aku purik iki. Awakmu jaga mong suwe ta. Lho, kit manggit sore. Mang, Kitmu ah. mari magrib mang. Gak tumon kliwere wong blas. Gak ono ya. Mang gak ono wong belas. Sopo pigol. Sepi. Ket sore ku hone santrup ngono. Sintrup. Sintrup. Mosok wong gendeng liwat ae gak ono to? Gak Ojo ono. Temen gak ono. Aja kowe gendeng. Tekus iki lho gawane liwat. Temen ah, Det. Iya. Gak ono temenan. Iki nek ngomong gak goro biasa. Iya. Lha iku wadi liwat iki. Toh. Ono kliwere wong liwat agak. Gak ono kol. Ono tagak. Gak ono temen gak ono. Ono tagak. Gak ono. Ono tagak. Sarmiden. Toh, masa aku lak ngomong bolak-balik. Tangkemmu iki koyo jurang koping kon niku. Kandhane aku iki Gak mate kena akeh. dipercaya. Terus iki ya apa iku? Top gak urung
iki nek ana apa-apa krendeng-rendeng. Lah iya wis babah. Wis aja mikir Sogol karo Sarmidin. Sing penting awak dhewe ayo nang pos 8 Ronda maneh. istirahat. Ayo. Ngono. Ayo. Tet, Mantu, Tet. Acene Yami niku wene ngantuk. Waya istirahat. Istirahat tapi aja kok terus bareng-bareng. Maksudmu gantenan? Ya gantenan, Rek. Oh, turune gantenan. Ya. Iya kok nek bareng bahaya ya. Oh, rondo-rondo dicolongi wong-wong kok. Nek rono dicolongi aku ya gelem melok. Gelem ah. Masalah. Ya apa? Turune gantenan. Masih setengah jam, pas 10 menit, pas sak jam. Sing turu kon aku dhisik. Turu sik wis. Aku turu. Iya. Engko nek aku wis mari turu, tengerane aku nek tangi apa? Engko nek ana suarane wedhus, tangi yo. Oh, alah. Iku wis suwe turumu. Ngono ah. Iya. Iya. Wis nang turu. Tak turu ya. Heeh. Wis rame ae. Aja lali baca doa tidur. Ya mesti arek wong urip sarwa. Loh, innalillahi jare wong-wong. Cocok ya. Tet jare kon innalillahi. Gak ngono kok ngancam sithik niku rek. Wah, Wis gak gelem ngelah. ojo rek, ojo. Nang turu. Toto dikait gelendang. Apa? Mosok ki gelendang wis ana wedhus. Perasaanmu kait. Wong iku mah tak delok wis ana 2 jam ponjol. Mosok tok 2 jam ponjol sawangane ya dhewe turu ngono. kon gantian. Ngono aku tangine tengerane apa? Nek ana jago keloro awakmu tangi. Jago loro aku tangi. Iya. Wis. Iya wis. Dijogo sing temen. Iya iya. Aku tak bubuk. Wis enak-enakno turu. Masalah Tet, guweli sih rek wis Rasamu. Oh, asli wis suwe. Gak ngono wedhuse sapa sing rek kecepit ki rek. Iku mang wedhus kate stroke. Ngono iku wedhus stroke. Ngono wedhus sedruk. Wah, ya, tak turu. Iya. Dasku durung didek. Gak ngono ku PT katene lapo jare ngono. Ana tengerane goblok. Oh, kadek wis turu bar. Magrib iku perawan meteng. Oh, nek magrib prawan meteng. Nek yamene iku tengorone jam. Oh, ngono ah. Beda. Lah nek prawan nglairno? Perawan nglairno iku campur. Oh, campur. Keloroe bareng. Apa kok Wis ayo turu ae. Ayo turu bareng.
iki ya tikus iki lapo nang kene iki. Tikus kakimu ae. Saya delok Kecap wis semrawut ngene iki. kecap kakimu. Bakul bakso koyoke. Oh, caos aja. Lu. Saos ya apa jare? Aduh, toh Juga iya. Sardimin. Sarmiden. Bayar Sarmiden. Sok sardimen iku lho. Toh, mumpung durung gak urung apa dhewe kerendeng-rendeng. Iya. Kon laporan nang Ndara Mantri tak jogoni mayit iki. Tak celuke Saudara Mantri. Iya. Masalah ya nek gak kaya tikus tontong glugur gini. Toh, kok niku Ndara Mantri kok urime ngeslong. Rumangsamu mantri seretan. Nggih. Ketoke apik iki. 150 oleh piro? Mboten. Nggih, Kang Jono niku fokus. Abimanyu mantri polisi. Abilawa Mantri Patroli. Abi Daud Mantri Sejahtera. Oh tak broneng lho, tak broneng lho. Mboten, ampun nggih Ndara Mantri. Enggak, klaper iku melok ae. Upas gak mandi kono. Lah iya, panjenengan Jenengmu sapa? kula kuntet. Kuntit. Kuntet Ndara. Lah iya, Nggih, kuntit. kuntet. Iya ya. Sing situ sapa? Ah, Banto. motone domong lepone pistol melaran nang manuke dhewe. Kate bedil manuku. Aku melok takon nenek apa? Wonten Raja Pejah. Raja pecah. Nggih. Sing situ? Enten Rajapati. Lho. Raja pecah mbek Raja Pati. Iku padha ae. Sami mawon. Konku tak broneng lho konku. Mboten. Oh, uget-uget iki melok. Pisan kas. Nggih, Enak apa? wonten Raja Pejah. Sing situ. Rajapati. Wah. Raja pecah, Raja Pati ku padha ae. Sami mawon. Maksude ana ten pinaten. Nggih, Sing mati sapa? Sarmiden. Sing dipateni. Sarmiden. Lho lak dua. Ola napa? Boten. Kon ku tak broneng kon. 17 menungsa ponjol rong pedet mantri polisi Abimanyu. Pedhete barang. Ngono. Nggih, Sing mati sapa? Sarmiden. Sing dipateni. Sarmiden. Loro lakan. Ola napa? Boten. Ngawur mawon. Bronengen. Cuk. Iso disogono temen untu wis entek. Sing temen. Sing mati sapa? Sarmiden. Hah? Sing di Lah, ngene iki sing arep bundel ini. kok iso ngarani bundeli? Ndara Mantri niku salah. Salah kok ndi? Nggih kene genjot mriki. Wah. Sing leres ngeten lho Ndara Mantri. Sing mati sapa? Sing mateni sapa? Lah, bener ngoten. Wah, Ndara Mantri kucluk. Masa aku kucluk. Masa aku kucluk. Ketane nggih. Oh tak broneng kapon kok. Api-api delemu api-api nek. Api-api. Ya ngono karep cetak pinter. Sing mati Sarmiden. Nggih, Sing mateni Sogol. sapa? Sosis. Udah. Sapa? Siapa? Dangkring Sogol. Oh, sogol. Dadi sogol sing mateni. Nggih, Aku krungu pancen sogol iki wong sekti mandraguna. leres. Rasdas papak paluning pandhe sisane Grendra. Paribasane. Bebasan mabur tanpa nular. Nggih. Nyelentik tapul sikang. Nggih. Nang warung. Gak wayar utang. Roh, dulur-dulure tunggal guru. Nek dereke Sogol tunggal
Kandung pun nggak ada. Tapi tunggal peguron nggak ada. Romai Nggih semerep. susul. Ngoten lah. Pas, pas. Iki mayate lebokno nang motor. Nggih. Lebokno nang motor horok. Motor horok. Kawana motor patroli, engko digawa nang pasar menganti ngono lho. Kula nyusul. Susulan kareman ambek dulure gon rene. Sangune damel numpak Grab, Ndoro. Oh, Grab piro regane? 15.000 saking mriko. 15.000. Tampan ono 20.000. Matur suwun, Luwe Ndoro. 5.000. Kula susule nggih. Ya. Uget-uget ku minggir ta. Kabali. Dwinti. Niki Apa? Regane Piro mang? 15.000. Kon tak kek dhuwit piro? 20.000. Sing 5.000 gorene. susuke balekno. 5.000. 5.000 gorene. Urung bathi. Heeh. Burung gati. Enti. Hah? Enti. Kepoke. Kepoke tak broneng. Kepoke. Ndara, Ya. menika dereke Sogol, samangke sampun dugi mriki kula pasrahke jenengan. Aku matur nuwun mbak awakmu. Kula tak ngramat jenazah niku wau. Iya. Nggih. Ayo. Tengu, halo Tengu. Wonten napa Ndoro Mantri? Kok sajake janur gunung? Ana dedah geger rame sing gawe ontran-ontran iki Sogol. Apa bener nek Sogol iki dulur tunggal guru bar awakmu? Oh nggih leres aja. Jenengmu sapa? Kula Dorahman. Sing situ? Kula Karman. Lagi ngene, aku njaluk gawemu eling-eling Sogol dulur tunggal guru bar awakmu. Dianturanen kepingin aku nyekel barek Sogol. Ayo, gelem mo nunggal sewiji barek aku. Nggih lek perkawis nyekel Kang Sogol niku nggih saged-saged mawon. Ning sembarang niku lak nggih wonten pitungane. Lho, aku gak ngongkon tok. Nggih, lah makane niku wong jenenge tiyang kerja niku kan nggih kedah wonten opahe. Rungokno. Nggih. Gak esuk, gak sore nek kon iso nyekel Sogol, gedhe mateni. Pasar Ambulu petung turunan pajeke kon karo sing menarik. Ngoten. Heeh. Kula cekel janji ndika. Ya. Lek bab nyekel Kang Sogol. Nggih, Kang. Sampeyan jelasno, Kang. Ndoro. Sampeyan iki kepengin nyekel Kang Sogol. Ya iya. Tangelamun, Ndoro. Kok iso ngarani tangelamun? Kang Sogol niku bebasan tiyang boten tedas papak palune pandhisane glendho nggih Kang Sogol. Iya. Kang Sogol niki gak ada ameng-ameng, Ndoro. Ameng-ameng maksudnya ameng-ameng sing ya apa? Nggih, ameng-amenge Kang Sogol sing namine Petik Pancawarna. Ngone-ngone. Nggih. Petik Mancawarna. Nek Ndoro saged mateni ameng-amenge Kang Sogol sing namine Petik Pancawarna, ateges cedhek patine Kang Sogol, Ndoro. Kaya ngono. Nggih. Nek ngono suwen ayo dudune mae. Nggih, monggo. Ayo. Monggo. Kenapa kok sama saja kok kaya ngono bingung lho. Sampeyan ngerti? Heeh. Kang Karman karo Kang Durahman Kenapa? saiki ngatok nanggone Doro Mantri Polisi Abimanyu. Kok apa wis bidak matane? Iku sing tak geduni, Dik. Terus karepe sampean? Sampeyan ngerti? Heeh. Pengaposane Kang Sogol minangka Petik Mancawarna iki didudono nanggone Doro Mantri Polisi. Cek kurang ajare. Mula iku Dik sing tak jaluk. Kagiya budal nanggone omahe mbokne Kang Sogol. Heeh. Singitno Petik Mancawarna iku, Dik. Kaya ngono. Iya, Terus sampean arep nanti? aku tak golek Kang Sogol. Kaya ngono. Iya. Andom selamat. Sing hati-hati, Dik. Kebacut Kang Sogol. Tapi apa maneh? Kang Sogol mbelani wong Jawa. Ya. Kang Karman barek Durahman, ayo. Aja kok bacutno lagumu, Kang.
Kang Sogol nang ndi, Mbok? Sogol karo Mbok. Aku arep kondo karo sampean, tapi sampean kudu tatak-ati ya, Mbok. sajake kok penting Sepi. Mbok, tak kandhani ya, Mbok. Ngomong ngono. Dulur tunggal pegurane Kang Sogol, Karman karo Abdurrahman saiki ngatok karo Londo, Mbok. Lho, kok iso ngono? Aku ya gak ngerti. Malah saiki wani ndudukno apa sing dadi pengapesane Kang Sogol. Maksudmu? PT Pancawarna, Mbok. Iku pengapesane Kang Sogol. Walah Pi. Aku njaluk tolong awakmu nak. PT Pancawarna sing ngedona Pi. Aja nangis, Mbok. Mangane aku teko mrene karepku njogo PT iku tak gawane mlayu. Tak ijolane PT sing padha rupane ya, Mbok. Sana. Sampeyan sing ati-ati nang omah. Akeh-akeh ditunggu ya, Mbok. Muga-muga Kang Sogol selamat gak ono alangan apa-apa. Sepi aku njaluk tolong karo awakmu nak metu omburi. Ya aku tak metu yo mburi ya, Mbok. Sing ati-ati ya, Mbok ya. Riko kaget aku teko nang ngono mari kok, Mbok. Iya nak dungarep. Ngene, Mbok. Kaping 1 aku kepengin ngerti seger kewarasan sampean. Kaping pindho, Mbok, aku takon karo sampean, Mbok. Kang Sogol lho, Mas. Sogol wis suwe gak mulih nak. Kang Sogol gak tau mulih. Gak mulih. Mbok, beno tak kandhani. Kang Sogol saiki gawe kapitungane liyan, dadi ubur-uburan Ndoro Mantri. Nek Riko gak iso ndudukno wah, Sogol badhe karo Ndoro Mantri mati, Mbok. Aku ngomong apa anane nak. Sogol pirang-pirang dina gak mulih. Mboten mulih, Mbok. Gak mulih, Mbok. Lho, Ndoro. Kang Sogol mboten kengri ya, Ndoro. Peno wong tuane Sogol. Nggih, Mantri Polisi Abibanyu. Teko rene goleki barek Sogol. Sogol mboten ate mantuk. Gak tau mulih. Man, Nggih, wong tuwek tak bedhela mati. nggih. Aku janjimu PT nduk ndi? Mpun kuwatir, Ndoro. Kang. Lha ono. Iko taman. Iko taman. Tak tebelan. Woi, Ndoro. Ndoro. Dase mencekat, Ndoro. Nek dasen pecah. Ayo. Gak ngono ne sih, Mbok. Riko kok udan tetangisan maning. Apa sing kok pikir? Sogol wis go omah. PT-mu nak. Apa, Mbok? PT-mu Mancawarna ditembak Ndoro Mantri kok. Aduh, Mbok. Ilmumu kari siji ya. Mlaku sak mlaku kon berjuang liwat pinggir kali ya nak. Maksud Riko ki ya apa sih, Mbok? Ilmumu kari siji nak. Sing kena mbok gawe surup ning banyu bebasan. Kon dibedhel Ndoro Mantri mencolot nang kali. Seminggu kon gak bakal temono nak. Mbok, Iso nak.
berjuang tanpa mau pengorbanan tangi lamun, Mbok. Mbok ngerti le. Welinge mbok mung siji. Berjuang yo berjuang nah. Liwat pinggir kali. Umpamane kon ditembak Doro Mantri. Mencolot nang kali kowe bakal slamet. Pangestu sampe sing tak jaluk ya, Mbok. Sokol. Kang Diramat. Iya. Nyambut gawe karo Ndara Mantri. Awake dhewe tunggal guru ana 5. Ana Hamsa, ana Tumpi, ana sampean, ana aku, ana Kang Sogol. Bener. Iki siji-sijine dalan. Dulur loro sing gak setuju nyambut gawene sampean karo aku elok londo. Mulai dipapak nang papan kene. Hamsa antaran Tumpi. Lah iku. Yo. Hamsa. Aku wis gak atek kakak nomo. Luwe becik awakmu nuruto aku lan Karman. Ayo melok karo Ndara Mantri awakmu iso bakal urip mulya. Nyekel Kang Sogol. Widak matamu, Kang. Loh, Kang Sogol iki sapa, Kang? Dulure awak dhewe dulur tunggal peguron. Dadak Rika kaya ngono, Kang. Kudune Rika barek aku, barek Tumpi. Kudu gandeng renteng barek Kang Sogol. gandeng renteng karo Kang Sogol. Apa sing tak oleh? Botoku iso urip mulya. Tegese Rika iki milik gendong lali. Milik bondo donya lali barek tunggal peguron. Hamsa, aku gak ngurus yo. Sing penting aku iso urip mulya. Awakmu pisan Tumpi. Meno jelek ngomong tak omongane. Muluk-muluk lambemu atase sing mbok badhok ya sing mulu pawet teko bumi Jawa. Aja dulu kok sing ngatok karo londo. Bi, oni wong wedok. Ro, Kon tak takon. Wong urip nok donya sing doleki apa? enak lan kepenak. Ngerti sing doleki enak lan kepenak. Tapi aku takon karo sampean. Takono, Awang Juli. Kon saiki ngatok karo londo. Lali karo janji kali nang peguron. Janji apa awak dhewe? Masih aku lali karepku aku ngejak awakmu karo Hamsa. Oh, Enak. Kon elok Superman. Nyambut gawe barengan karo aku. enak melokku permen. Iya. Enak oleh ku mbadhok tapi aku ancek-ancek geger bangsaku. Ora sudi. Ono cok ngabangno kuping. Terus Kon wong karepmu? wedok. Nek aku muring-muring percuma kon wong wedok, duduk musuhku. Terus musuh-musuh. Hamsa nek kon. Nantang ta? Kapan-kapan aku gak gelem ngenut apa sing dadi omonganmu. Wis gak usah kakak ngomong Hamsa. Ayo. Awakmu pisan Tumpi. Nek ngene bereng gak ono sing ngalang-alangi kekarepane dhewe. Bener. Ngono lho. Sing dadi pengalange wis ilang. Lho, Ndara Mantri. Kon sakloron tak perintah apa? Hah? Nyekel Kang Sogol. Nyekel Sogol. Nggih. Tak sawang teko doan sing kok pateni lanang mbek wedok dudu Sogol, hah? Niku wau Hamsa kali Tumpi. Tunggal guru kali kula kali Kang Sogol, Ndara. Kok jak nyambut gawe bebarengan melok wong Guberman gak gelem. Mboten purun. Niku sing ngalang-alangi kekarepan kula, Ndara. Sakniki Kang Sogol dereng tebih, Ndara. Yen napa? Kon iso ngarani Guru Ngato melayuni nuti.
mlayu ten pinggir kali mriku, Ndoro. Lah, engko nek sampe gak ono ya apa? Pun kuwatir. Mungkin nek mboten entek sampean tugel gulu kula. Monggo. Ayo, ayo. Monggo. Anggrek Karman karo Durahman nyambut gawe bebarengan karo Mantri Polisi Abimanyu. Kok gak eling sumpahe biyen? Ndangak bareng ndangak, dingkluk bareng dingkluk. Paribasane ana wedang sak lepek dicecep gantian. Ana rokok saler gantian nyebut. Ya, gak apa-apa. Iku hamu. Tapi oleh mbok. Sak waya-waya. Sogol nek kepepet. Kongen meripit pinggir kali. Mbok ngomong. Nek sogol sik kemilian. Ajaji mustikaning wergul senajan petung dina petung bengi nek mlebu ana ing kali gak bakal temekin pati. Ya. Iki ana kali tak merepet kali pinggir-pinggir. Nek Mantri Polisi Abimanyu mledek arane sogol tak njegur. Pinggir kali. Nyatane saklebatan tak wasno sogol gak ono. Tangeh lamun mateni Kang Sogol, Ndoro. Senajan to ameng-amenge Kang Sogol pitik Pancawarna pun sampean pateni. Niki tasih dereng saged mati. Sebabe apa? Kang Sogol niki gadah ilmu pelingsangan mustikane wergul, Ndoro. Mustikane regul. Nggih. Padahal regul nggone go njero banyu. Lah nggih, leres Ndoro. Nek Kang Sogol nyemplung ten kali, petung dina petun bengi mboten mentas niku betah, Ndoro. Lah kon tunggal guru roh pengapesane kon. Ngeten, Ndoro. Monggo damel pak takir plontang, Ndoro. Nek wis dadi takir, takir plontang dicemplungaken ten kali. Katut iline banyu. Nggih, nek enten mandheke takir plontang, nggih niku pusere Kang Sogor, nggih niku nggene Kang Sogol, Ndoro. Ayo, gaeno dulu. Wis kula damelaken. Oh, wis siap. Siap. Nah nek ngono, Durakeman. Nggih. Jajal cemplungno tak wasne. Nggih. Ndoro niku pun banyu terus niku. Banyu muter. Napa Ndoro? Pun pejah. Aku percaya Karman barek Durahman, Sabelo barek wong Gupermen. Sogol wis temakaning pati. Nah, sakniki Ndoro. Wayahe kula nagih janji ten dika. Janjiku pasar Ambulu pajeke awakmu sing narik. Nggih. Cuma papan nggawa empan. Iki no apa iki? Rumah sampe. Napa sing ngene ten dalan. Nuk dalan. Nggih. Nek kon gelem teko nang kantor, nanggone kemantren, tak kei, tak lunasi janjiku, serah bare awakmu. Loh. Karman, ya apa sing Ndoro Mantri? Karepe dhewe. Ani yang ngono goblok. Dijabung alus dijolo sutra karo Ndoro Mantri gak krasa. Wah.
Iki yo apa terusan nae Ngene gak apa-apa. Patine Kang Sogol ya. Mbelani wong sing gak duwe. Berarti apik atine Kang Sogol. Nganti direwangi temekaning pati Kang Sogol kenek diarani Sogol Pendekar Sumur Gemuli. Mekaten kala wau derek-derek kula sedaya pasugatan saking kita arupi Seniludung Budi Wijaya Kang Mijil saking Jombang. Kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggen malih sanes wedal akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.